wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba. Katuraken sugeng rawuh katur dumateng para warga masyarakat Grimbis sedherek ingkang dalu menika nderek hangestreni tasyakuran peresmian gudang cengkeh baru CV Putra Niaga Bersinar ingkang dipun pandheganing dening Bapak Suyitno Slamet adalah Ibu Siti Suliana. Mugi sak bibaripun ngawontenaken tasyakuran ing dalu menika gudang baru ing dalu menika tansah pinanggih karaharjan keselamatan ugi tinepena saking rumbeda.